Kenapa Tan? Ayo bal-balan nih. Biar PR sik, Tir. PR. Iya, angel. Angel. Di. Tir. Apa? Dia jajanan. Ngasih PK ya? Eh, Di. kilo nomor 4. Apa yang dimaksud dengan mamalia? Alah, gampang kuwi. Mamalia adalah mamanya Lia. Masuk akal ora? Oh iya, Mas. Tulis. Nomor saya Ya. Dina San. Ki, nomor 7. Nomor itu. Tebu menyimpan makanan pada batang, sedangkan manusia menyimpan makanan di. Roh aku San. Apa Tir? Tebu menyimpan makanan pada batang, sedangkan manusia menyimpan makanan di kulkas. Oh iya. Masuk. Tulis. Yo, arek iki suwi tenan caca. Kurane ya, Mbak, sholat. Aku iya, Mbak. Wak telat ki lho. Golek lombok nang pasar angel ora kaprah. Munggah kabeh. Oh, alah, Mbak, ya wis sancen musime ya nek gak yang ngene iki. Lah mosok lho, Mbak ya. 1 kilogram kabeh ki lho. Janjane iki kaya 1 kilogram batang emas. Wes gak munggah maneh kira-kira, tapi munggah kaji. Ngomong-ngomong kaji ya Mbak, Pak Supri ambek bojone apa kaji to Mbak? Lah, kok iso, Mbak? Asken mobil. Lah masa gak duwe fotone nang Mekah? Gak duwe HP paling. Ya mosok gak duwe HP to Mbak, wong HP nae 11 Pro Max cash kisan. Lah nek aku yo, Mbak, aku bakal foto nang HP Ka'bah karo bojoku. Foto salat lho, yo tak foto, tak ke Facebook, tak ke status. Sampeyan ki enek wae to, Mbak. Dina. Ki, nomor 8. Nomor 8. Apa wi? Di mana tempat terjadinya perang Diponegoro? Nendi? Gampang San. Apa? Perang Diponegoro terjadi di Ponorogo. Masuk akal. Masuk. Wes tulis. Nah, Ponorogo ini masuk. Ponorogo masuk. Dina San. Terakhir Ki. Terakhir. Nomor 10. Nomor 10. Siapa yang memimpin penjajahan Jepang di Indonesia? Angel ini kan. Yuk angel gitu. Ora aku Tan. Apa Bito Tan? Wila musuhe Naruto. Jahat ora? Jahat. Bener ora? Bener. Masuk akal. Tulis. Oke. Bu, tolong Ibu, utangku loro bulannya. Lha kenapa utenge sampean? Gak ero Bu, makane kuwi aku yo lali mari mangan opo. Saya tak coba jamu soe utangmu tambah mari. Bentar ya. Tulang apa Ki? Iki bernyanyi tanda iki nang. Gabut man. Mending mlaku bal-balan. Ayo, duwe bal iki we. Duh. Ayo, urunan we, kira enggak? Urunan. Duh. Urunan iki apa? Iki aku enek. Iki. 2000. Ya wis an. Pokok enek mangan sih. Mangatus sih. Aduh, san. Bel regane 5.000, urunan mung 500 sih. Iya iki. Lanjut duit. Sik gitu. Lah aku ora. Iya. Jalan nih Mas Hendro ae. Yo, Mas Indro, setuju masuk. Setuju. Sesusu masuk. Saya orang Mas Rek. Saya jual duit ya. Jajan. Kilo ndo enek jamu ngombe ya sampai entek. Jamu apa wi? Aman lah. Pahit yang ini, tapi lu pahit ditinggal pas sayang. Allah, kok iso? Ya rasane wetenge. Alhamdulillah. Luwih mendingan tuh. Yo ngono rasane perumpane urip, awalnya ancen pahit tapi susu yo enak. Masin. Sen. Pilih. Jadi Mas, bal-balan. Berjualan enggak berbalan kok. Lagi duwe anake 2.500 ya. Kira regane balmu. Regane 7.000 Mas.
Jare dik mau regane 5.000. Oh. Nah, 10.000. Tapi aku karo tukono kopi ning warung-warung pisan banmu. Wes aman kopi. Aman. Mas. Sip. Sun Mas ya. Mas. Hei, aja lali gelo pasir. Yo Mas. Ya. Jajan nah. Lah modelnya berkata-kata ngono, Mbak. Piye mong tak gene 100. Mbak sekurangnya lagi teko aku penjenane anakku kalau dek mau. Lah kenapa Mbak anak sampean? Masalah Mbak anakku jawab pertanyaan aneh banget. Pertanyaannya ngene jirene. Tak ngger motor, nyalek truk kudu disedeti. Ya Allah, Mbak, nek sampean lucu tenan. Ancen yo bocah jaman saiki iki gak enek wedine. Hah? Gak duwe pasir. Sik. Emang ngene iki kopi gula pasir. Busuk. Aku gak ero. Kopi gula mbek pasir. Padha koplo. Kopi gula pasir. Kuwi maksude kopi dikai gula mbek pasir. Masuk akal ora? Masuk. Ayo to. Wes, panen budal, tuku kopi bebel, susuke toko jajan. Masuk. Ayo. Tak mangan naik, cacah pakong, karek ngopi gitu. Delok to iki. Ana berita tentang penipuan sekolah. Oh, kuwi ancen wis trending no Facebook. Lah yo to, Bu. Makane kuwi sekolah dindo penipuan padahal zaman saiki kerjaan luwih penting no, pendidikan sing apik. Beno tuh cah jaman saiki nek gak sekolah berarti ya wis dikai duit ambek wong tuane. Kenapa ya, Bu? Akeh sing kondo nek golek kerja ki angel. Amarga sing gampang kuwi mung lapar turu lan ngeluh. Nek kerja kudu ngapalno skripsi, relasi, karo konfirmasi HRD. Ning singkat kaya hantu. Sampeyan ki lho Mbak enak ae kok. Lho Mbak, enak sing arep tuku lho Mbak. Wah iya sesek tak paranane. Mbak, ngerti? Iya. Mbak, tak golek ning warung kok malah gosip ning. Ya, Mbak. Tuku apa? Anu, Mbak. Arep tuku bal karo anu apa? anu kopi sing enek gula karo pasir. Tak nek kopi gula ya enak, tak pasir ya enak lah. Coba gua apa? Kepo. Wis, Mbak. Pokok aku tuku kopi karo gula. Wis, kuwi ae. Yo saya tak kaweno. Oke, Mbak. Cepet, Mbak. Wis nyangkruk sik dari iso. Ada apa, Mbak? Sore-sore ngumpul. Ya biasa, senyum wedok nek ngumpul ki mek apa to? Astagfirullah. Sore-sore ke apa, Mbak? Sangkasan ngene iki. Betul ya, Mbak. Sesuai marai rezekine seret. Alah, cah cilik iki roh apa to? Iki ngono memperluas pengetahuan ya jenenge. Lucu ngono to, Mbak. Ngono yo rapi. Sewa ta etah mentik-mentik iki. Ki kopi tukaran karo cah dhewe iki kopine digo sapa? Oke, Mas Hendro, Mbak, kopine. Nyah ki kopine iki bale. Ya. Ki 5.000, ki 3.000. Dadi totale 8.000. Saya, Mbak. Kilo. Dibayar ya, Mbak. Oh, iki. Ini, Mbak. Wis. Nyah, kek. Go yuk. Ayo, siap. Sampai. Nyah ki susuke. Ayo, ya, matur suwun, Mbak. Sini, Mbak. Mbak ya, Mbak. Oke, Mbak. Mbak. Bisa. Kan kopi wis ana. Gulune wis ana. Gula wis ning kene. Karek pasir. Pesene mau kopi gula, Mas. Kuwi, pasir e, karek pasir ning ndi? Iki lho. Oh, iya bener. Masuk. Karek jebuk. Karek ngeruk, karek lebok. Masuk ayo. Jadi, kok sik, Jod. Kesuwen, Jod. Langsung ae. Enak kerja lagi gak boyo. Orang boyo. Malah enak. Malah tekstur. Yo, bro.
Tambah sithik ben tambah penak iki. Iya. Mantap. Wis Enak iki. wis Cut, cukup Cut. Oke Cut, mantap karya kayak enak. Mantap. Wah masuk iki. Gula batu nah iki. Masuk. Malah enak iki. Ayo, wis bro. Sayangnya doang. Langsung nih Mas, rajin langsung. Alhamdulillah. Parek. Lanjut lagi. Pasien. Pasien. Iki Iki Mas, kopi nih. suwi tenan le. Sesuai pesanan. Monggo dinikmati. Kopi gula pasir. Sip. Wis Mas susun ya? Bisa nih Mas. Ya sedang dolanan kono. Enak ngene. Mangan, ngopi toh. Opo iki? Cah, kok malah banyu pasir kayak gula iki. Mendo. Meanwhile, in our universe. Dasku mumet dasmu piye Dasku mumet dasmu piye Dasku mumet dasmu piye Dasku mumet dasmu piye